Para hadirin hajate haul ugi Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, kalau kita bicara haul satu berarti kita bicara mendoakan orang yang sudah meninggal. Jika awake dhewe ngomong nih haul berarti awake dhewe ndongakne wong sing wis mati. Lah wong mati ki nyapa to kok perlu didongakne? Mergo manusa niku jane mati niku mek istilah pindahe manusa saka alam donya pindah nang alam barzah. Niku jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Mula perlu didongakne mergo sing kono ki urip. Mboten mati. Bahkan iki sing dikholi niku lek cara Kanjeng Nabi semerep teng mriki enen selawatane semerep. Mergo Kanjeng Nabi dawuh tu radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Barang-barang sing dilakoni manusa ning donya niku diketokne ngene sing ning alam barzah. Jadi keluarga jenengan sakniki jenengan rawuh mriki niku seneng. Fa in ra'au hasanan farihu, ketika kula karo panjenengan melakukan kebaikan, mereka bergembira, seneng. Lha lek ngono kono ki mboten mati, mboten, mula perlu didongakne mergo kono ki jek urip terus. Sering tak aturne manusa niku kan mboten mati to, manusa ki mek pindah to. Biyen ning alam roh, pindah neh ning alam kandungan. Mari ning alam kandungan pindah neh ning alam donya, mari nang alam donya pindah neh sok ben ning alam kubur. Yo nggih, bahkan sing ning alam kubur iki akeh wong sing ning alam kubur iki uripe luwih dawa tinimbang ning alam donya. Imam Nawawi niku umure sekitar 45, teng alam kubur wis 800 tahun. Imam Syafi'i niku umure mek 54, teng alam kubur wis 1200 tahun. Sunan Ampel ki sekitar 540 tahun. Jadi manusa ki ning donya karo ning alam kubur iki akeh sing wis akeh ning alam kubur. Ngono ki lho kadang lek mbela ning donya ki masyaallah. Ya ning donya paling suwi tak tahun. A'maru ummati ma baina sitin wa sab'in, rata-rata umure wong Sutojaya ni swidak sampai 70. Punjul teko 70 ki enek tapi titik. Lho sakniki golek umur swidak wis angel. Lho nggih to. Kok arep punjul swidak. Swidak niku sampeyan njajal to tuku buku kosong ngono gek tulisana usia tetangga kanan kiri catetono kok lak ngisore swidak. Golek umur swidak wis angel lho. Mulai ki sing umur 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi, hati-hati. Dek, seneng. Loh, domongi ya. Ora kulino ndelok TV ta, dhewe kan kulino ndelok TV ta. Bolak-balik tak aturne artis iki sapa lho sing umure dawa, cendek-cendek. Mulai ini ke Ardila, Poppy Mercury, Aldarisma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misalan kulo Zulia Perez. Ngapal bedino delok TV lagi mulai Kiai wiritane. Yo lek Mbah Yai Faruk, lek kene iki gak delok TV, ngene iki mripate wong ayu ya nah. Lho nggih aku iki Kiai jujur. Lho sampean ora ngerti dokter Os guys, sing tukang ngomongin kesehatan. Kayak mek 39, preti ndek lemu nika 35. Winginane garwane Najwa Shihab niku 48. Empok Alpa ki 35. Lho tenan ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Jadi manusia ki ning donya kok belan ngono kaya apa ya Allah, ternyata rata-rata itu di bawah 60. Ayo kabeh saiki duwe HP ketiken. Usia warga negara Indonesia engko lek kepala 4 kepala 5. Bariku terus pindah ning alam barzah, ning alam kubur. Wis ora genah pirang tahun sampai kiamat kok. Jadi awake dhewe iki jane kadang-kadang lek ngen-ngen ning donya ki jauh lebih pendek daripada ning alam barzah. Lah ning alam barzah niku panggah urip, mulai nek siksa kubur, enek nikmat kubur. Mergo ning ngono ki jek urip. Lek ora oleh nikmat kubur ya oleh siksa kubur. Ning kono urip. Mula lek liwat kuburan kon nuluk salam, mergo kono urip. Sapa ae liwat kuburan uluk salam. Kowe kenal ora kenal salammu panggah dijawab.
Jadi mereka ini panggah urip Pak. Mulai dari kitab An-Nawadir ini cerita, nih pendak malam Jum'ah niku roh itu kembali ke rumahnya, nih ke Praboni. Niku kitab An-Nawadir, karyanya Syekh Syihabuddin Al-Qaryubi. Mulai nek temu musola ning Sutojaya ini lek pujian bauan terpendak. Malam Jum'ah ali kubur balinang. Lho diarani balik iki mergo urip to. Ngono ku ya nek sing grogetne lho lek ngono lek ziarah kubur aja jemuah lha nyapa salipan dalan jarene. Lambemu ngono aku. Walame iki beda ngono lho. Jadi manusa ki nyapa to lek wis ning alam barzah kudu didongakne. Mergo ning kono ki jek urip, Pak. Kudu mergo kono ki jek urip, kono ki jek butuh. Kono ki jek butuh. Nah doa itu salah satu ritual ibadah sing dadekne wong alam kubur ki dilereni siksane. Itulah salah satunya adalah doa. Bahkan ning Indonesia ki enek paket ora mek donga tok jenenge tahlilan. Itu satu paket. Nek tahlilan iku ora donga tok. Mula Ibnul Qayyim dawuh wa qad yang qati'u anhul azab bi du'ain aw shadaqatin aw istighfarin aw sawabi hajjin au qira'atin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane nalikane ning donya didongakne. Utawa disedakoi, dislameti. Utawa dijaluk ning ngapura. Utawa kok amanane kaji nalikane dhek mati urung kaji. Utawa kok wacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis mati. Niku ning alam kubur iso dilereni. Lah didongakne, disedakoi, dijaluk ning ngapura, diwacane Quran, diwacane zikir. Iki jenenge paket tahlilan lek ning Sutojayan. Mergo tahlilan ki ya didongakne. Mriki lek tahlilan enten dongane Pak nggih. Tahlilan ya niangna. Enek niange apa ya? Enek. Lah madang kuwi sedekah. Terus dijaluk ning ngapura, Mbah Farouk lek ndongane Allahumma taqabbal wa ausil sawaba jami'a ma qara'nahu ila. Niku dijaluk ning ngapura. Ya diwacane ayat Quran, diwacane kulhu falak binas, diwacane ayat kursi akhir surat Al-Baqarah. Kok terus dizikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku sing ning kono iso dilereni siksane. Niku sing dawuh Ibnul Qayyim. Jadi tahlilan ki pakete awake dhewe agar orang di alam barzah itu dilereni siksane. Duwe paket jenenge tahlilan. Clear niki sing dawuh Ibnul Qayyim kitabe Ar-Ruh halamane 93 lek mboten salah. Ya mula wong lek wis mati ki perlu didongakne mergo kono cek urip. Mula iki karo wong Sutojayan pesen nek nylameti wong mati aja diwatesi. Senengane kok 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Lek wis 1000 terus muni entek slametane. Iki omong apa lho iki aku. Bar 1000 ki terusno 1075. 1250. Mula ning kene nek tradisi jenenge pengiling. Bahasane Kiai Haul hari ini. Niku kudu diterusne, ngene lho. Jadi iki keluargane Pak Supardi iki ben enek noneh. Ngono lho. Bu. Niki Bu Lurah rawuh to. Wakil sing ageman putih sanes Bu Lurah. Wakile Bu Lurah. Alah. Bu RT, ya Allah Bu RT kaya ngono kuwi meninge. Ya Allah, usiane Masya Allah, kula pikir lek bangsa 17 lho. Lho nggih. Tahlilan itu hebat, Pak. Bukan hanya tahlilan. Balik malih kula kagungan kitab namine An-Nawadir. Teng mriku teng kitab diceritakne kok tahlilan. Teng mriku diceritakne enek mbok rondo niku wedok. Ora nek kumuni bener apa kleru. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Duwe anak umur 6 tahun, diterne ning TPQ cara sakniki. Diterne ning pondok. Teko pondok karo gurune diwulang pertama kali kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Ayo derekne Pak Ustad.
Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah niku nerokne. Enek bocah yatim umur 6 tahun maca kalimah Bismillahirrahmanirrahim, Allah niku langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril, dalem Gusti rene. Enten apa Gusti? Mara ning alam barzah. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren nek nyiksa bapake bocah sing ana ning kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Loh, enten apa Gusti? Bahasane redaksi niki ya muling. Aku enggak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lek kok anak iki ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wis. Bismillahirrahmanirrahim iki maknane dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Loh, aku ki lho diarani karo anak iki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa aku penak lek arep nyiksa bapake? Mergo heeh bahasane sungkan. Ya padha karo Bu RT umpamane wis kondang ning Sutojaya nek diutangi penakan. Wong sak Sutojaya. Kowe golek utangan ngene Bu RT. Mesti diwehi. Ngono iki Bu RT lek arep gak ngowe kan ra penak mergo wis kadung kondang lek diutangi penak. Padha karo ngene lho wis kondang. Kowe ngundang ngaji Pak Lukman. Ora gelem disangoni. Wis kadung kondang. Ngono iki lek diundang ngaji disangoni apa ya penak? Ora penak mergo kadung kondang lek disangoni ora gel. Ya untunge aku kok gelem. Loh Allah ki wis diarani lek Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wah betapa dahsyatnya Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya wong tuane ning alam kubur lho dilereni siksane. Iki mek Bismillahirrahmanirrahim. Satu paket, satu ayat dari Al-Fatihah itu mampu menghentikan siksa kubur. Mergo nyapa? Allah ki diarani karo si bocah ki lek Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ate ora eneng manusa ki ning Sutojayan apa ning dikirim bismillah ora enek. Khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim ora enek. Mesti paket minimal jenenge alfa. Paket minimal sing jenengan kirim ning ngene sing wis mati ki Fatihah. Lah wae dhewe ora terima Fatihah, satu paket sing lebih besar jenenge tahlil. Wes, jadi mendoakan orang mati itu menyebabkan orang ning alam barzah niku siksane dilereni. Ini luar biasa. Mula tradisi ibadah tahlilan iki turung diterusne. Wong Sutojaya iki lek sing enek urung melu tahlilan melu wae. Lek ra melu ki beh jan tega karo keluargane sing pun ninggal. Jadi lek enek wong mengatakan tahlilan ra enek dalil iki biyo. Lah wong silaturahim tok wis dalil kok. Lho, jenengan iki lek yasinan tahlilan ora giliran to. Mun ana Mbah Faruk dawuh ngekehne dulur sok mben iki ning Kali Gambir apa tujuane? Silaturahim ngekehne dulur. Niki di samping sholawatan silaturahim. Lho yasinan iki ya silaturahim. Silaturahim iku gedhe ganjarane. Allah napa Kanjeng Nabi dawuh. Sapa ki gelem nyambung karo wong liya mongko wong iku disambung karo Allah. Sapa gak gelem nyambung karo wong liya, wong iki genten gak disambung karo Allah. Lek awake dhewe melu yasinan berarti awake dhewe silaturahim, lek gelem silaturahim genten disambung karo Allah. Lho tenan lho Bu. Mesti wong yasinan ki ya iso nglebur dosa. Wong sampean iki lek pendak yasinan praya salaman. Ndi-ndi nek wong wedok loro ketemu kok salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Lah dosa sing paling akeh iki karo tangga. Mosok arep ngenteni badan. Lho nggih, sampean duwe dosa karo tangga, jemuah bar Jumatan yasinan, salaman dosane entek. Mari yasinan ngrasani neh. Jemuah petuk neh entek neh. Lho, yasinan iki gedhe lho fadilah tak omong. Tahlilan iki gedhe. Durung jenenganku sedekah panganan. Peh. Nggih napa nggih? Malah sakniki sering tak umumne tahlilan itu ya sedekah panganan. Sing sejatine MBG makan bergizi gratis ya tahlilan kuwi.
Kuwi jan MBK gratis kuwi. Pendak malam Jumat yasinan tahlilan MBK. Iki napa nggih? Engko mulutan ya MBK neh, rejepan ya MBK neh, arepe Ramadan teko unggahan ya engko maleman ya Pak Prabowo ki niru takane tradisine wong Sutajayan iki lho. Tapi ngene dhewe rung tau enek sing keracunan. Ono nyamen keracunan. Jadi MBG makan bergizi gratis ya ini lah malam semua MBG. Mana lah? Ini hari ini orangnya enak MBG gitu. Neng nyerok orangnya nyiapi MBG. Ya, kui MBG ki ya kui. Mula jenengan Pak mulai saiki lek diundang genduren tanggane arep ning di Kang MBG. Ngono lho. Sing sejatine MBG iki ya iki. Jan MBG enek ngoyeng, enek tahu, enek petene pisan iki jenenge MBG iki. Dari ini wis diajarne karo wong biyen, Pak. Duwe bojo meteng 3 sasi ngundang tangga MBG. Jenenge telonan. Wetengi gedhi 7 sasi ngundang neh MBG jenenge ting. Engko lahir MBG neh jenenge bra. Jadi Pak Prabowo iki tiru-tiru tradisine awake dhewe wong Islam lek MBG. Yo. Lek diundang genduren. Heeh. Jadi saiki undangan iku ora usah tahlilan, Pak. Heeh, kertas barang iki diumumne MBG ngono ae. Lho, MBG iki pancen fadilahe gedhe. Sedekah panganan iki gedhe lho. Sapa wonge gelem hormat tamu, tamune mulih, musibah sing di omah ilang lho. Lho, hormat tamu karo MBG iki istimewa lho. Zaman sahabat iki nek wong wedok niku pelit. Pelit. Jadi lek enek tamu nu mesti gresula ngene sing lanang. Tamu neh. Wai madiang neh. Nah. Akhirnya diwajole Jeng Nabi bojo kula iki cowetel, pendak enek tamu ngresula. Wong ngono nggih, wis omong ngono sesuk aku moron. Akhirnya garwane sahabat diomongi, "Dik, sok mben Kanjeng Nabi tidak rene." Seneng ora sing rawuh Jeng Nabi. Akhirnya dimuasakne sing enak, Jeng Nabi rawuh saestu, cukup jagongan diaturi dahar. Mari dahar Kanjeng Nabi dawuh ning sahabat dalem Jeng Nabi. Engko anu ya, lek aku metu ka omah bojomu omong ngono. Kon nyawang aku. Wong ngoten Jeng Nabi, heeh. Dik, engko lek Kanjeng Nabi kondur sampean kon nyawang Jeng Nabi. Akhirnya tenan Jeng Nabi cukup dahar, bardar kondur. Garwane iki nyawang Kanjeng Nabi pas medal kon daleme sahabat. Lho kok Jeng Nabi iki medal iki ditutne kala jengking. Ditutne ula, ditutne jengges, ditutne mak lampir, ditutne nini pelet. Ditutne wis ruwenarna makhluk sing menakutkan. Garwane sahabat ki juwurit ajeng matur, Jeng Nabi jenengan ditutne niku sinten niku Jeng Nabi. Jeng Nabi dawuh, "Bu, ya iki musibah sing arep turun ning omahmu. Ning keluargamu. Krana kowe gelem hormat tamu, gelem MBG, gelem sedekah, metune tamu, metu karo musibah sing bakal tumiba nang keluargamu." Jadi sedekah panganan niku lek nampa tamu sampean hormat dengan MBG, makan bergizi gratis. Kuwi tamune metu, musibah sing di omah melu metu. Terus pertanyaane, kapan awake dhewe iso ngopeni wong akeh lek ora melu yasinan? Wis. Lho tenan, sampeyan aja percaya sing ngomong yasinan bid'ah, kuwi wong nyetil. Wong enek mangane lho. Masya Allah. Ki mangane mangan bareng pisan. Sahabat ki urung tau maem dhewe kok. Sahabat ki senengane maem bareng. Niku sahabat iki sampe dawuh al-ijtima'u 'ala ta'am niku mim makarimil akhlak. Tandane wong apik ki senengane mangan bareng, Pak. Wong lek senengane mangan dhewe wis wong elek iki mergo cetil. Jenenge jagongan ning pos kampling lek moro-moro ilang.
Mosok diluk teko kon dibro kok Madiang. Oh cah cuwetil. Kancane ra dijak kok. Dadi sahabat iku dereng nate Pak Dahar kok dhewe dan dahar bersama. Makan bersama ki tradisine wong Sutojayan. Duduk pondasi, dijaluki saya duduk pondasi kula enek mangan bareng. Lho nggih ngedekne omah kok enek mangan bareng. Walimah manten enek mangan bareng. Rewang ya enek mangan. Lho rewange mangane ora dhewe-dhewe. Ayo maem lho bareng. Becek ya ngono bareng. Ya nuwun sewu kelompok niki monggo sami teng wingking mirsani Blombang. Kan akeh iwake. Lho wong ngono iki dadi maem bareng iki tenan. Bahkan Sayyidina Ali dawuh an ajma ikhwani ala sa'in min ta'am ahabbu ilayya min an ataqarrabah. Aku ki ndek beras 2,5 kilo. Njur tak dang basa mateng tak undangne tangga kiwa tengenku, sak perlu tak jak mangan bareng. Kuwi luwih tak demeni tinimbang merdekane budak. Wis. Niku sing dawuh Sayyidina Ali tertulis wonten kitab Ihya. Demi Allah ora bakal ngapusi lek jenenge Imam Al-Ghazali. Jadi Sayyidina Ali ki luwih seneng duwe beras 2,5 kilo, didang mateng, tanggane diundang dijak mangan bareng. Lho kuwi luwih didemeni tinimbang merdekane budak. Lah merdekane budak niku ganjarane gede. Tapi Sayyidina Ali sik seneng mangan bareng. Lah sing seneng mangan bareng ki ya wong Sutojayan, wong Jawa. Mula melu yasinan, mergo ning yasinan enek mangan. Iki marine nange ora nyayeng. Duh, Masya Allah. Ayo anak-anakku tenan. Soalnya wis pulang ning rumah masing-masing. Ayo ikut organisasi sing enek tahlilane kuwi lho. Tahlilan. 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 Diomongi mek menteleng. Lho nggih. Jadi mendoakan orang yang sudah meninggal apa meneh sampai disodakoi niku luar biasa. Lah paket mendoakan orang yang sudah meninggal iki wis dikemas karo ulama Nahdlatul Ulama jenenge tahlilan. Enten malih awake dhewe duwe tradisi ibadah sae jenenge kirim arwah. Enten nggih mriki Bu nggih. Kirim arwah niku sae lho, Pak. Wonten kitab Ar-Ruh malih niku diceritakne enek bocah niku ditinggal mati bapake. Lah, bocah niki cara bahasane wong Sutojayan pelit, gak tahu nyelameti wong tuwane. Akhirnya suatu malam mimpi petuk bapake. Jadi enek bocah gak tahu nyodakoi sing ganjarane dikirim ning bapake. Gak tahu kirim arwah lah. Akhirnya malam mimpi petuk bapake. Di dalam mimpinya bapake muni ngene, "Le, kowe iki dadi bocah aja pelit-pelit to." Pak Lukman kok nggih dalil mimpi. Mbah Yai Faruk Ibnul Qayyim iki dibalik watah ceritane niki dalile mimpi-mimpi. Mergo pancen wong mati ki rena loro, siji nyawane dijabut gak dibalikne. Niku jenenge mati bablas. Kados panjenengane beliau Bapak Supardi. Niki pun sedo, sedone sedo bablas. Nomor loro nek wong mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh, jenenge turu. Turu niku ya mati. Mula tangi turu niki dongane alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusur. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Tibake wong turu ki mati. Cuman nyawane dibalikne neh. Mula nek dawuh al mautu an-naumu akhul maut ngoten. Turu ki dulur lanange mati, ngene lho, Cah. Dadi wong turu ki mati. Mula lek ngrungokne pengajian aja turu. Lek ngrungokne pengajian turu berarti wonge mati. Tulung sandinge iki sing turu, ndang sandinge gek muni sing buanter iki diterusne apa dinepne. Mergo wonge Mula yu sampean iki lek yasinan kancane kok teklak-tekluk ndang wacakno yasin pisane kuwi. Mergo arep lah nalikane anak-anakku jenengan sare babuk kok mimpi petuk wong sing wis mati. Berarti wong loro niku ketemu di alam kematian, Pak. Jenengan sare kan mati. Terus jenengan mimpi petuk wong sing wis mati. Berarti kan ketemu ning padha matine to wong loro niku. Mula Ibnul Qayyim lek dalil senengane mimpi.
Mergo wong mimpi ki wong sing ketemu wong mati. Terus lek jenengan ngimpekne petuk bapake ning kono, pasare jenengan. Niku berarti jenengan ketemu di alam kematian. Kok sing kono jenengan impekne sae, niku lek cara seksan ya sae tenan. Lek ora, berarti tulung ndang disodakoi, bahasane wong kene ndang dislameti. Dong nggih, mergo sampean petuk karo wong sing ning kono. Lah niki nek bocah mimpi petuk bapake, bapake wis mati. Le. Kowe karo bapak mbok aja pelit-pelit to. Kowe iki lek mangan lawuhmu gerih apa pindang. Lek enek kucing ning sandingmu, gak ketang ndase apa buntute, sedekahno nang kucing iki. Niatono kanggo bapak, kuwi cilik kanggo bapakmu tapi gedhe kanggo bapak nang alam barzah. Ya Allah. Sedekah ndas gerih, Pak. Buntut gerih diniati kanggo wong tuane sing pun mati. Niku lho ternyata ning kono ki ditampa apik. Gek ning Sutojaya ni urung tau enek wong sewon beleh gerih ning urung enek. Nggih napa nggih Bu? Lho kok ngono iki kadang sik diarani slametan ora ning dalile la ilaha illallah. Wong ndas gerih lho yo. Yo ndas gerih. Ndas gerih. Oleh bojomu takon, Bu sing ngajimu sapa Pak Lukman, apa judule? Ndas gerih. Oh. Lho tenan lah. Lho apa maneh jenengan enek kirim arwah arep Ramadan musala ngene tahlilan terus kirim arwah. Sampeyan nglebokne dhuwit gedene 10.000, arwahe kok tulis akeh 96. Iya malaikat iki bingung lek ngedum piye. Enek sing muni ditumbahnya gerih kan kena iya tapi lek didom 96 ora mek dilati tok. Ya ndak iki 50.000 arwahe 10 terus diniati kangge sing pun sedo sae. Mula monggo lek enek kirim arwah titip. Sakniki jenengan ngene iki lho Bu jenengan ngrawuhne Mbah Yai Faruk. Ngrawuhne Darul Mustofa. Biayane sakmene kae sampeyan niati kabeh kita kanggene wong sing wis sedo. Ya Allah, marem sing ning alam barzah. Wis barokah sholawatan, barokah pengajian. Masya barokah daharan teng dalem. Wah, Masya Allah. Lah niki wonten kitab didhawuhne kuwabeh niki sing jenengan atur ning ngene sing pun sedo. Niku rena kalih enek sing diadai lengser. Mangke terus diaturne langsung teng ngene sing dituju. Dadi langsung diterne mriku. Dadi enek kurir. Ning kono ki enek kurir. Diterni rono. Apa ki? Anu entuk kiriman selawatan Mbah Yai Faruk. Masya Allah kaya ngene oke, alhamdulillah. Bejo yu awakmu ning donya duwe anak putu beneh-beneh. Anakku panggah gerih. Tenan. Enten malih sing dawuh nek ning alam barzah niku didugekne tapi ditaruh di satu tempat. Masing-masing kok tahu bahwa itu jatah saya diambil sendiri-sendiri. Masya Allah, jadi wong ning alam barzah iki butuh kula karo panjenengan. Mula slametane diterusne Bu nggih. Sedekahane diterusne kono iki butuh. Minimal bar salat subuh lah, syukur lek iso 5 wektu, gak ketang Fatihah. Beliau yang dikholi, dikirimi, ora sah kangge baca sing angel-angel. Gusti kula badhe maos Fatihah ganjarane kangge Bapak Supardi. Selesai wis. Kok sampeyan nggih bahasa Arab malah angel. Aku suson khosoh. Ruhi apa ruhaniyati? Bayo. Laha apa lahum apa lahun apa lakang lang. Wes ruwet kuwi kok. Iso-iso malah kleru kabeh malah kleru maca. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sama khutin anadai. Al-Fatihah. Wes Jawa ae. Ora ngel agama niku. Pokok niat Gusti, kula niat maos Fatihah ganjarane kangge Bapak Ibu Al-Fatihah. Niku insyaallah wis teko kono. Kono napa kabeh niku tergantung niate. Mun saiki malah wong-wong iki ora patek muni wis mek ngetik ngono ki ya teko. Wong-wong lho saiki lek tuku apa-apa muni ta. Tulis ngene tok ning HP, lek diluk kurire teko. Kuwi mek diniati tok Pak. Napa ngomong jenengan lek pesen ning apa kae online? Lesane muni apa ora? Ora, atine sing muni terus kok tulis. Nyuwun tumbas niki dibayar teng griya.
Alamate niki. Ah COD. Aku gak patek dong yo ngono kuwi. Apa COD apa COD iki codot. Nggih. Nggih. Ngono wis teko kok. Ngono kadang yo muni apa teko. Alah wong teknologi iki menggambarkan ajarane awake dhewe. Ana wong muni kirim Fatihah apa teko lho. Saiki lho sampean duwe anak ning Kalimantan iki lho. Saiki kirim dhuwit lho, saiki teko kene kok. Lho padahal kok Kalimantan. Le, dalem Bu, Ibu kirimno dhuwit 5 juta le. Dah menawa Bu, ya Allah le Sutojayan udan iki benakne emperane bau wocor kabeh. Kapan Bu betahe? Saiki kena le. Saiki lah anak jenengan ning Kalimantan mlebu ATM BRI. Ditulis nomor rekening jenengan. Khususon khosoh nomor rekening Ibu 5 juta. Al-Fatihah. Saiki dikirim, saiki lho kok jukune BRI iki lho. Lori lho kenek jenenge transfer. Kok Kalimantan kirim duit 5 juta lho teko. Mosok kirim Fatihah kuburane cedhek ndak teko. Lho rumangsamu malaikat kalah karo ATM apa piye? Jadi kita bicara haul, kalau kita bicara haul itu kita bicara kematian. Ngoten lho. Wi panggah oke sing turu. Diterusne apa dinem? Muga-muga jadi anak solih-solihah. Nggih. Bu, selamatan nggih. Melu yasinan nggih. Kirim arwah nggih. Terus malih ziarah kubur. Dadi lek iso wong sing pun sedo diziarahi. Apa roh-roh Kanjeng Nabi sing dawuh? Roh. Dadi wong enten namine sinten nggih teng kitab diceritakne niku duwe ibu seorang ahli ibadah. Ibu iki pesen le rasane ibu ki arep ditimbali Allah. Aku pesen le tenan anakku mutiaraku soalnya ibu ditimbali Allah, ibu aja kok tinggal dhewe ning alam barzah. Aja kok tinggal dhewe. Akhire ibu sedo tenan. Krana niki gondeli amanah ibuke. Tiap hari niki ziarah kubur ibuke terus. Kalingan le ibu aja kok tinggal dhewe, ibu aja kok tinggal dhewe. Bertahun-tahun akhirnya piyambak iso mimpi petuk ibuke. Di dalam mimpinya si bocah takon, "Bu, pripun jenengan teng alam barzah?" "Alhamdulillah le, dosaku karo Allah wis di ngapura. Aku karo Allah dipanggilne ning satu tempat sing wis penak." Lah terus ibu pesen apa kangge kula? "Le, ibu tetep aja kok tinggal. Ibu tetep ziarahno." Subhanallah. Tibane awake dhewe iki lek ziarah kubur sing diziarahi seneng, Pak. Bahkan enten riwayat ceritane ora trimo sing diziarahi, tangga kiwa tengene iki lho melu seneng. Terus jenengan lek ziarah kubur gene wong tuwane, iki kiwa tengene ngomongi, "Kalah, anakmu teko, kalah. Anakmu teko, kalah." Ngono ki sandinge ngomongi, tanggane iki lho melu seneng. "Anakmu lah, anakmu heleh mek liwat tok." Enak ya sing mek liwat tok ning kuburan ora tau mampir iki ya. Wonge teko to. Wonge lungguh dhuwur. Dadi ziarah kubur iki ternyata nyenengne wong sing diziarahi. Nyenengne sing diziarahi. Sofyan bin Uyainah niku duwe dulur misanan. Jadi pamane Sofyan bin Uyainah seorang ahli hadis niku sedo pamane. Lah anake iki ditinggal abahe niku saking getune bedino ziarah kubur. Seiring perjalanan waktu, ziarah kubur niku suwi-suwi maune bendina, seminggu pisan, mari seminggu pisan, 2 minggu pisan. Susi saulan pisan. Susi akhirnya 2 wulan pisan, akhirnya terus pendak bodoh tok. Akhirnya mimpi malih. Iki sing cerita Ibnu Qayyim mimpi malih. Dipethuki bapake le, kowe iki lho mbiyen karo bapak iki bendina ziarah. Kok iki awakmu saiki setahun pisan ziarah? Anake kaget, Pak. Loh, bapak niku lek kula ziarah napa semerep ya Allah, le ora terima aku sing ngeruh. Tangga-tangga lho kabeh lek kowe rene. Masya Allah. Ternyata hubungan kita dengan orang yang berada di alam barzah niku ternyata mboten terputus. Ternyata ning kono tasik punya hubungan dengan kula karo panjenengan. Mula panjenengan keluargane almarhum Pak Supardi hari ini panjenengan melakukan satu kebaikan yang luar biasa. Mugi-mugi dosane Pak Supardi di ngapura kalih Allah. Barokah jenengan ngenekne sholawatan Masya Allah.
Sampeyan hormat tamu sakmene kapan awake dhewe lek ora ngundang Yai Faruk. Kula ni alhamdulillah ndi rutinan iki. Setahun pisan kula tekak ning nggen kula. Sing hadir ya sekitar 2000. Ngoten niku kula buang ya Allah aku ndek tamu sakmene gawe masyaallah. Ngene iki sing nampa niki ya Allah. Niki mangke Bu lemah niki ya sing dinggeni wong-wong niki. Niki ngapunten, kok enek sitok sing meninggal. Niku 40 hari menangis tanah. Kelingan tau dinggeni wong selawatan teng mriki. Nangis 40 dina. Niku Imam Ghazali sing dawuh, Pak. Dadi lemah niki lho sing digawe ibadah iki. Niki lho tanah-tanah jenengan iki. Malah tanah-tanah sing digawe ibadah niki sak parkirane mameri tanah tandinge yek. Tekmu gak kanggo yek. Tekmu nget nyolawatan. Enggak kanggo tekku lumayan niki parkiran. Kowe gak kanggo. Duh lemah iki tibane digawe ibadah yo. Seneng, Pak. Bahkan kalau enek sing meninggal ketika melakukan ibadah ning kene, kok enek satu yang meninggal, itu beliau menangis tanah itu 40 hari, Pak. Masya Allah. Mula monggo lek iso awake dhewe iki ya semangat untuk menerima majelis-majelis ibadah seperti ini. Sing nomor pertama, kita bicara khaul adalah bicara kematian. Napa? Bicara mendoakan orang yang sudah meninggal. Nomor loro, kalau kita bicara khaul, otomatis kita bicara kematian itu sendiri. Awake dhewe iki kabeh bakal mati, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Nah, kematian itu dawuh Kanjeng Nabi sesuatu yang ditakuti banyak orang. Isnani yakrahuhuma ibnu Adam. Eneng perkara loro sing gak didemeni karo manusa. Diwedeni manusa, digeting manusa. Sing pertama yakrahul maut, takut dengan kematian. Benci dengan kematian. Awake dhewe karo mati wedi. Mula saking wedine mati awake dhewe sampe wedi karo angka bareng, Pak. Enek to wong sing wedi karo angka. Tensine ngono ki 190 wis wedi. Padahal angka. Kadar gulane 400 wedi padahal angka. Tidak awake dhewe saking wedine karo mati sampe wedi karo angka. Duh, kematian itu pancen sesuatu yang menakutkan. Ora sing ngrungokne tok ngomong yo iya. Lho iki mergo sing dawuh Kanjeng Nabi. Awake dhewe karo mati wedi ki nyapa? Satu, gawan bayi, Pak. Dadi manusa wedi karo mati ki mergo gawan bayi. Mergo awake dhewe ki nalikane ning kandungan dipindah ning alam donya ki yo emoh. Bayi kini kandungan anak-anakku, rumangsane wis enak wis ayem, padahal makame mek getih. Diomongi karo malaikat, "Yi bayi pindah ning donya iki mangane enek apel, enek pir, enek dangoyeng, enek tahu, enek sego pecel, enek rawon, enek soto, moh. Kowe lek ning kandungan mangan mek getih tok ben." Yi pindah ning donya. Kowe lek ning donya iso ning Blitar, iso ning Malang, iso ning Surabaya. Kowe lek ning kandungan mek ngono ae. Moh. Akhire dipeksa. Ibuke iki lek ngongkon metu sampe gak metu. Sampe metu ndase tok mlebu neh. Bareng ngono metu. Panggah gak gelem metu, dipeksa kon metu gak gelem, kon pindah ning alam donya gak gelem. Rumangsane ning alam kandungan ki wis enak. Padahal makame mek getih, ngene ya terbatas. Akhirnya dengan terpaksa, krana gak gelem pindah, dipindah dengan terpaksa. Akhirnya diadakan jenenge operasi sesar, Pak. Niku dipeksa mergo gak gelem metu kuwi lho. Kowe ki wayahe pindah ning donya. Ning donya ki luwih penak, ning donya ki amba. Kowe iso melu selawatan, iso kenal karo iki, kenal karo iki, kenal karo iki. Kowe iso dolanan HP. Ning kono gak iso. Panggah emoh. Wah, akhirnya dibedel, akhirnya terus ditokne, akhirnya menangis, Pak. Sampeyan delok bayi iki lek lahir lak nangis. Kuwi jane mangun nyapa aku kok pindah kok. Aku ning kandungan wis enak kok pindah. Akhirnya ben gak nangis, bolo pleke dijak pisan. Sing jere wong Jawa jenenge batur. Niku bolo pleke. Mula diselehne sanding lawang, batur niku. Lah nyapa? Kok lek bayine nangis, ditokne.
terus seru lha kuwi boloku meneng. Deh niku jenenge batur. Mergo panganane getih, akhirnya getih. Ini kan getih to Pak niku batur niku. Digawa ning kene ben gak nangis ae. Mula wong Sutojaya nek duwe anak bayi kok nangis ae, mula bature kon nyiram kembang. Kaya-kaya nek ikatan emosional, Pak. Lah akhirnya tenan dilahirin juga nangis, bol dino nangis, susui gak nangis. Tambah gede iso brangkang iso mlaku. Lah kok kerasan neh to iki. Iki lho kerasan neh dijak pindah ning alam kubur do ndak gelem iki. Dijak mati wedine iki mergo gawan bayak biyen dipindah ning donya ya ora gelem. Iki besar dipindah ning alam kubur ini. Emah. Padahal ning alam kubur iki luwih penak timbang donya. Mergo Allah dawuh walal akhiratu khairul laka minal. Ya wis to. Al mautu tatimmun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Saiki ning Sutojaya iki lho lemah larang. Ning pinggir dalan iki lho sakru 20 juta tak omongi, ning alam kubur gratis. Cek panggah moh dijak pindah. Mati apa ya? Oh ya. Jadi kawan bayi. Padahal ning alam barzah iki penak. Wong jenenge al mautu mati ki nikmat yang sempurna. Lho kok nikmat? Lho ning donya ki panggenane nandur, lho ning akhirat ki panggenan panen kok. Kek wong tani ki seneng nandur apa seneng panen, Bu? Panen. Jadi donya ad-dunya mazra'atul akhirah. Wis. Donya ki panggenane nandur, akhirat ki panggenane panen. Lah awake dhewe lek ning donya mek kon ngibadah tok ora panen, Pak. Lek ning kono panen tok ora usah nandur. Ning kene nandur terus gak panen-panen. Dan ning kono panen terus gak tahu. Piye? Ani apa ya? Iki lho sing seragam. Ani apa ya? Oh ya. Lah nek ngono karo aku ya nyami uki nyami mawon. Silet babi dientok. Jadi kita itu takut dengan kematian itu siji terbawa masa ning kandungan kuwi lho. Ning kandungan wis kerasan dipindah ning donya gak gelem. Mbok ning donya lah kok kumat kerasan nek. Dipindah ning alam kubur ora. Sing nomor telunya apa kita takut dengan kematian. Bolak-balik tak atur nih, kita salah mengartikan kematian, Bu, Pak. Mati ki ning uteke awake dhewe iki dipendem ning jero lemah. Ora nek kancane, peteng dedet ora nek lawange. Utak kita itu kayak cilik diomongi mati ki dipendem ning jero lemah. Lha padahal ki duduk alam kubur ning jero lemah kuwi alam donya wong ketok kok. Awake dhewe sering kali ditipu karo apa-apa sing enek ning YouTube kan. Enek wong duduk kuburan, mari duduk iki muni ngene, "He wong Sutojayan aja kemlelet, nggenmu ki sok ning kene iki." Iki lek meden-medeni to malahan, Pak. Jadi rumangsane wong mati ki ning jero lemah. Akhirnya kita takut. Yo mati ning kono ndak apa ndak yo ndi. Yo teke awake dhewe ngono. Mula cok enek to musala ki malah pujian iki meden-medeni, Pak. Alam kubur peteng dedet ra enek kancane ra enek lawange. Wil aku krungu tak bengoki jere sapa wala jere sapa. Iki malah meden-medeni to ngono kuwi. Jadi rumangsane alam kubur ngono kuwi peteng dedet. Ada sebuah cerita, Pak. Ada seorang bapak iku ditinggal mati anake wedok. Anake tasik cilik. Ya cara saiki mungkin usiane cek SD. Susah. Nyapa bapake kok susah ditinggal anake wedok. Mergo ning jero uteke iki anake bapake muni ngene, "Ya Allah, Nduk, kowe saiki ning alam kubur. Kek piye lek maem kowe, lek ngombe piye? Kek kowe turu karo sapa? Kek ning kono nek selimute apa ora? Kek ning kono peteng dedet lho kowe iki lho ning jeding dhewe rawani, kek saiki kowe ning kono piye?" Dadi bapak iki susah mergo nyapa? Dia punya persangkaan nek mati ki anake diseleh jero lemah. Nangis lah. Saking suwine lek nangis akhirnya sampai keturun, Pak. Jadi mergo nangis sampai keturun. Mula bojone sampe nek njaluk klambi. Kok sampai nangis jarno. Aku ngelak terus akhirnya keturun, mboso keturun mimpi enten wong jubah putih metuki tiyang niku.
Diduding, Pak, meneng, ojo nangis ya. Ayo melu aku. Akhirnya tiang sing nangis ya ditinggal mati anak ini ku mimpi pedok wong jubah putih. Di dalam mimpinya dia dijak. Akhirnya dijak melaku berada di sebuah taman yang ya Allah amat indah Pak. Teng mriku niku kuwatah kan yang akhirat usia kan sekitar 34 Pak. Kuwatah wong niki mlayu seneng berada di sebuah taman. Bocah cilik-cilik iki padha gawe kembang api. Peluwayan. Lah si bapak ini dalam mimpinya ngangen-ngangen golek anake. Anakku ning ndi? Kok gak melu playon? Kok gak dolanan kembang api? Digoleki. Mboten panggih, Pak. Akhire takoni wong sing jubah putih, "Pak, anak kula kok mboten enten niku kabeh do seneng anak kula kok mboten enten." Dituntun, "Ayo melu aku." Kalau anakmu. Lho kok anak itu menangis teng sebuah sudut ning pojokan. Diplayoni karo bapake. Nduk, langsung ndangak mlayu nubruk bapake. Pak, kula kangen kalih panjenengan. Bapakmu aku yo kangen karo awakmu, Nduk. Nduk, awakmu kok gak guyon kaya bocah-bocah kae. Awakmu kok gak gawe, kok gak dolanan kembang api. Kembang apimu kok ora kok sumet. Akhire muni, "Yah, kembang api niki jane kula sumet ya. Pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati." Lho nyapa, Nduk? Ketetesan air mata panjenengan. Ayah nangisi kula. Niku ngenai kembang api kula, akhir kembang api kula mati. Lho kok sampean kok gak melu guderan playon kaya kae pripun ya kula arep seneng sementara ayah ning donya menangisi kula terus. Ya. Kula niku mboten berada di sebuah alam seperti sing jenengan pikirni ya. Kula hari ini berada di sebuah taman yang indah jauh dari pemikiran panjenengan. Ya kula niku mboten ning jero lemah ya. Kula niki ning alam barzah. Alam barzah niku raudhatun min riyadil jinan ya. Ya, mulai hari ini jangan tangisi kula. Kula sudah bahagia di alam ini. Ayah jangan menangis. Kalau ayah susah kula melu susah. Akhirnya bapaknya langsung tersenyum. Ya Allah, Nduk. Jadi awakmu ki gak dolanan, gak nyumet kembang api mergo susahku nggih. Ya, mboten usah disusahi. Kula pun tenang berada di alam barzah. Akhirnya abai tersenyum, akhirnya terus sadar. Setelah itu bapak wis gak tahu susah. Artinya apa? Alam barzah itu tidak seperti alam yang kita bayangkan. Ning kono ku tibakne enak, Pak. Mula sampai kula critakne wong mati anyar niku lek begitu sedo, niku dipapak karo sing mati lawas. Jadi ning alam kubur iki tibakne nek panitia pemapakan. Jadi nek wong Sutojayan kok sedo niku masuk alam barzah langsung dipapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh yu kok awakmu? Heeh. Awakmu pernah yo mati tahun 2000. Heeh, aku wis 20 tahun ning alam kubur. Lah sampean kok ning kene? Heeh, mambengi kanca-kanca rapat diputusne aku kon mapak awakmu. Akhirnya kitab diceritain, akhirnya mereka berdua itu dialog. Wong mati lawas nakokne piye kahanane ning donya. Piye yo saiki kabare Sutojayan. Mening. Lurahe saiki wedok. Saiki dalan ning Sutojayan ora enek sing ra aspal. Alah. Diceritakne, Pak. Penginane iki enek selawatan. Selawatane Abah Faruk. Iyalah, sing ngaji sapa? Sing ngaji Pak Lukman. Lho lah awakmu kok jek teko ya aku bar pengabar acara kuwi terus mati. Kene sing batin cangkeme ngomong apa kok. Lha akhire sing mati lawas niki wau ngejak mlaku-mlaku sing mati anyar. Ya mlebu. Bahkan pernikahan iki ditakokne Mbah Faruk. Jadi wong ning donya sing urung rabi karo sing mati lawas takone kae piye wis rabi apa urung? Urung. Masalah pra iso keh umure wis 45. Lah nyapa urung rabi? Jalukane aneh-aneh. Jalukane ayu. Ate apal Quran, ate anak tunggal. Ki anggite jalukane maratuwane sing sugih, ate loro-loron. Warisane terus dipek. Ya ora nemu. Oh durung lah kae wis di anak 5. Masa ndandekne mbiyen ceritane jadi rada meneleh besar rabi ya anake 5 kabeh kesundulan.
Mari ngoten Pak sing mati anyar iki dijak mlaku-mlaku. Cara anu dijak mlebu. Roh wong kene gazebo. Do gauyan nang mriku. Sing mati lawas sing mati anyar takon, "Yo sapa kae? Kok suweneng?" Kae wong tuamu, kae mbahmu, kae dulurmu. Lah kae tanggamu. Lah kae kancamu. Lah kae anu ya Allah. Kok suweneng yastarikhuna min karbin syadid. Kae saiki ngaso. Jadi yastarikhuna padha ngaso kae saiki. Ngaso saka ndi saka kehidupan yang berat ae di dunia ya kuwi ning donya. Jadi wong mati iki ternyata ngaso. Lek ning donya ki malah mumet. Ngono lho. Mula bolak-balik tak aturin donya ki panggenane masalah. Lek mati metu teko masalah. Ning donya mikirne anak, mikirne bojo, mikirne ning kono gak mikir. Enak ning kono. Piye? Mati apa ya? Oh ya. Oke. Donya ki wis mek masalah tok urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak masalah, ra duwe duit masalah, kakean duit. Kakean duit iki masalah. Ya jare aku tak takon duwe mobil siji karo loro, masalahe gede mobil. Duwe motor telu karo motor 5, masalahe gede motor. Wong iso tambah masalah dhewe, tambah donyane tambah masalah. Donya iki panggenan masalah. Sering tak ibarati kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperni kancane. Delok lek kronggosan nguber bal tak dicekel digo mulih nang mlingi, gak oleh. Kok cekel malah heng masalahne. Yo mari dioperni lak diuber neh delok. Lah lek kok uber nyapa kok operne. Aku ndelok wong bal-balan jan kaya wong pekok. Jan kok mumet ndelok bal-balan. Ya ngono kuwi donya ngono kuwi yo. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ya ngono kuwi donya. Lah wong ki lek wis mati metu teko masalah. Wis. Niki karep kula ngenten iki awake dhewe iki ya wedi karo mati, tapi aja nemen-nemen kula maksud kula. Mergo enek satu hadis sing menakutkan, Mak. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge seneng ketemu Allah, mongko Allah seneng ketemu dhek. Aduh. Sapa wonge sing gak seneng ketemu Allah, Allah juga gak seneng ketemu dhek. Iki kan medeni, Pak. Sahabat menangis, lho nyapa padha nangis lha kula karo mati niku wedi lho Kanjeng Nabi. Berarti kula lek wedi karo mati, berarti kula mboten seneng ketemu Allah. Lek kula mboten seneng ketemu Allah, Allah mboten seneng ketemu kula. Loh, ternyata awake dhewe iki karo kematian iki kudu lilo. Mergo mati ketemu Gusti. Lek awake dhewe lilo ketemu Allah, Allah ya lilo ketemu awake dhewe ngoten. Ngeten iki ya alon-alon kudu dipelajari. Soalnya mati itu satu hal yang pasti. Loro tambah loro ki mesti papat iki ora iso mesti papat. Masuk sampean lek karo mati wedi. Padahal mati niku barang mesti aja diwedeni. Yo loro tambah loro papat, yo papat. Yo wong barang wedi ya mati, ora wedi ya lilo ya ora lilo ya. Mulai nek kiai sing dawuh ngene, sampean ki lek nek wong arep mati. Kok kondisine wis kritis, Pak. Tapi cik iso komunikasi. Iki kon ngomong ngene. Bro, kowe ora usah arep-arep waras. Penyakitmu ora arep waras. Wis kowe saiki sitok lilo karo apa sing diparingne Allah. Lek kowe engko lilo, Allah ya lilo karo awakmu. Lek kowe lilo karo Allah, engko lek awakmu mati, Allah nampa karo awakmu dengan maghfirah. Mergo kowe lilo karo pilihane Allah. Kadang awake dhewe iki lek lara kan arep-arep waras ngoten to, Pak. Padahal wis gak layur jabaru, wis ora mungkin waras. Dadi lek ngendangi wong lara kok wis gak iso waras, kudu wani ngono kuwi, Pak. Rasa ngarep-ngarep waras. Penyakitmu gak bakar waras. Bojone ning sandinge langsung nyepak cangkem ngene. Lho tapi enten estu Mbah Faruk, enek tenan kiai sing ngono. Karena apa?
Lho piye dong pancen yo anu? Wis saiki mek sitok lilo. Wong lek wis lilo, Allah yo lilo. Ngoten lho. Allah ki seneng karo hambane sing lilo. Sampeyan duwe anak kok lilo, seneng apa mboten, Bu? Seneng. Le, dalem iki anu lho, Le. Sing tak tukokne sepeda motor masih. Sampeyan gak tak tukokne. Alah nggih, Bu, mboten napa-napa. Mengke lek masih mboten damel tak dameli. Enek anak kok kaya ngono to lilo karo wong tuane. Le, dalem iki anu bodho awakmu gak tak tukokne klambi. Sing tak tukokne klambi Mas. Alah mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mengke masih agemane sing mboten sedeng kula dameli. La ilaha illallah. Kok enek anak kok karo wong tua lilo. Le, dalem. Lha iki ora wayahe bayar SPP. Nggih. Lah ibu rong di dhuwit iki lho. Alah mboten napa-napa, Bu. Mengke tak matur teng wali kelas lek ibu dereng kagungan yatra. Mengke mbayare lek empun panen tebu. Lah kok lek gurumu muni kapan panene nggih kula jawab niki tasik nandur. Loh, sampean ki duwe anak kok lilo karo sampean. Sampean yo lilo karo anak. Tapi anak sampean gampang gak lilo. Oh, loro ati. Le, iki masih sing tak tukokne sepeda motor. Ha, masih neh. Ibu ki radil karo anak. Peh, mentolong jejeli bangkiak lho. Lah Allah ki yo seneng lek awake dhewe ki selalu lilo karo apa sing diparingi Allah, termasuk sesuatu yang akan terjadi namine kematian niku, Pak. Mula awake dhewe kudu belajar lilo. Lilo nggih Pak nggih. Piye? Wani apa uyah? Oh ya neh. Lah awake dhewe kudu lek ambre lilo ya kudu iman bahwa akhirat. Lah sing darani akhirat itu ulama dawuh alam kubur wis mulai akhirat. Wal akhiratu niku luwih apik tinimbang donya. Niku kudu diyakini kuat. Diyakini kuat. Nek wis awake yakin bahwa akhirat itu jauh lebih baik dari dunia ini ya, kita tidak akan takut dengan perpindahan alam yang keempat, ya kuwi jenenge alam kubur, ya kuwi jenenge kematian. Nah sing terakhir awake dhewe wedi mati ki ya kuwi biasa, klasik, rong disangu. Napa wedi mati? Ya apa digesangu. Lah nek sahabat nek wong Badui niku lho. Matur teng Kanjeng Nabi kapan dugine kiamat? Jeung Nabi balik bertanya, kowe iki kok takon lho terus modalmu apa? Ibadahmu apa? Persiapanmu apa? Mboten duwe persiapan jeung Nabi. Lha kok takon mati lho terus persiapanmu apa? Kula niki lek kare jenengan suweneng jeung Nabi. Kula niki Mbah Yai Faruk nang di mawon Darul Mustofa sholawatan kula tumut. Kula iki kalau sholawat seneng jeung Nabi. Jeung Nabi langsung dawuh, "Anta ma'amman ahbatta." Kowe iki bakal kumpul karo wong sing kok demeni. Lek kowe demen karo aku, ya kumpul karo aku sok ning swarga. Lah jenengan ki selawat seneng karo Kanjeng Nabi. Mula modal melu selawatan iki lho insyaallah kena gawe sangu sok nang akhirat. Sampeyan nderek Mbah Yai Faruk wis niatono demen karo selawat. Wong Badui ki lho mek duwe modal demen karo Kanjeng Nabi. Bersama Kanjeng Nabi wis ndak usah takut iki kena gawe sangu iki. Kontainer barang iki wis niatono demen jeung Nabi ya. Lah sing tukang ngonten yen jenenge kontainer ta iki. Iki para kontainer wis bismillahirrahmanirrahim melu pengajian demen jeung Nabi. Selesai wis. Mergo demen Kanjeng Nabi ternyata kena digawe modal di saat kita kembali ke hadirat Allah termasuk melu sholawatan iki kena digawe sangu. Wis aja nek sing muni gak duwe sangu, durung salatmu, durung sedekahe. Ya terus bendai nang ibadah iki kok mulai rung disangu terus ibadah lu dige apa? Kok enek lho wong bendina nabung ning BRI dijak ziarah Wali Songo kok muni ra disangu iki lho. Kayak padahal sampai satpami BRI ki lapang, nabung neh. Wong bendina ku wis jamaah, sampai malaikat apal, jamaah neh. Ngono ki dijak budal kok muni ra disangu. Awake dhewe iki akeh modal tapi rawani budal. Akeh modal rawani. Padahal ada satu modal yang istimewa, jangan sampai lepas sih. Jenenge dinul Islamiyah. Sampeyan dadi wong Islam iki modal iki, Pak. Sing gak kena dibandingi. Mergo Kanjeng Nabi dawuh enek sesuatu sing gak diwehni sembarang wong.
Kuwi mek diwehne kangge wong sing didemeni Allah. Sahabat matur, napa nikmat Kanjeng Nabi? Nikmat dadi wong Islam. Lho lek sugih kabeh diwehi. Muslim ra muslim diwehi, jabatan kabeh diwehi. Sawah hombo kabeh diwehi. Sing didemeni Allah ya diwehi, sing ora didemeni Allah ya diwehi. Tapi lek nikmat Islam sing diwehi ki mek wong sing dicintai Allah. Mula nek awake dhewe mati dalam keadaan Islam, itu lek cara kula mati dalam keadaan dicintai Allah, Pak. Mula Quran dawuh wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja pisan-pisan mati kejaba netepi agama Islam. Agama Islam itu modal. Aja sampai awake dhewe wis modale kaya ngene jak budal haji angel, muni ra disangu arep daftaran duwe. Lho kok moro ngono bar tuku rebon anyar iki. Bu, sangune wis akeh nggih. Durung jenengan dadi wong wedok, dene nek wong wedok ngedangne sing lanang, upa sitok lho ganjarane sitok. Kek bojone sampean mentang. Piro iki? Ngono kuwi mboten sadar nek kamu durung disangu. Wis modal Islam, modal sholawat wis insyaallah. Mergo Kanjeng Nabi dawuh man dakhalal Islam dakhalal jannah. Sapa sing mlebu Islam mesti mlebu swarga. Amin ya rabbal alamin. Pun niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir mulai wonten atur kirang sewu son khosoh Mbah Yai Faruk ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.